untuk memasuki acara berikutnya, yaitu Jalannya Cerita. Menurut Dewan Sutradara kami yang tersusun di garis-garis kalimatnya, Syang ini akan membawakan cerita Sengsara Membawa Berkah. Selamat menyaksikan. Aja lentek jauh di lauk sampai dede. Buru hanteen. Lah kok pekaren minta gendung Pak Sulas. Dadi orang melarat tak nyaman nyanyi orang. Yang ngocak melarat ya tak melarat cek tangkalong raja. Engkok make melarat pateng. Yang arek, yang asak. Di anak sitong ya deh iya. Soro sekolah re tak gelem. Ah? Ketok. Loh, tak medokno serek. Sak sabiasan rok kang mekakang deh iya. Di anak sitong re le. Aduh soro sekolah tak gelem. Ya salah ki ya sebereng mun setia. Jangan kok mare nyaman gua guk mun kok le tuwar le. Kening ampongin anak. Pola anak ro dadi pegawe. Tak gentek kok nyaman dari anak. Endok, nandi gendokku iku rek. Waalaikumsalam tekon dia hewan perawan haman. Saiki kele jaman narek nom-noman iku usum garangan. Wong gak duwe lho, korsine ana sing ngaturi. Tekon dia Lah ya piye? Grogi aku, guys. Tekon dia teko hamean ki lah sekolah no ndak gelem di kuliah no kuliah ndak gelem. Lah, jarine sampean aku iki kok ndang-ndang rabi, Bu. Hah? Ya dandang rabi kuliah tapi saiki lo milih-milih, Nduk. Lah aku ya sik nglencer ngalor ngidul ning tengah tebuan sik buru. Ojo katut Pak Sulas iku mangga. Gak, Pak Sulas gak tau bener mbek aku. Oh, ojo gelem dijak ngalor kono. Ngene iki lho lek bener lakan ya disaweri wayahe ya disangoni. Medit ta? Oh, medit. Iki. Iya, Pak Sulas. Halo. Mak tambah berek kana. Lah iya. Ojo dolenan ngalor kono lho. Ngalor kono apa ban-banan jarene? Lek ban-banan papane apa sih, Bu? Papane wong nyopir-nyopir kono lho, Nduk. Oh. Papane nyopir. Lah aku iki sampean ki njaluk mantu, Bu. Aku yang golek sian lho. Ya jareku menawa awak iki enak teko anak ngono lho, Nduk. Pasti Bu sampean tak enakno, ndek kira aku tok sing ngrasakno enak. Oh, temenan Ya ta. mamula tak golekno pacar sik, tak golekno bojo sing beneh.
Ya kan kudu didelok Bu bibit bobote. Oh temenan edek kene iki ana arek ganteng kono lho Nduk. Ndi tekan syutinge ta? Lho dudu. Bonsari kene ya. Bonsari kene. Aku mergane ngene iki ketok-ketok tukang syuting. Oh, mripate lek ketok ana wong bening ngono lho. Oh, melek sampean. Timbang awak dhewe ngenteni bapake sampean. Iki ya apa, Nduk? Bapakmu iku lho ndak teko-teko. Lamang pamitan nyandi sih Bu. Golek kayu. Awak dhewe iki jenenge wong melarat iki ya apa? Ya masuk golek kayu mulai subuh mang gak mulai-mulai. Ya ndak ngonone. Bapakmu iki lho ngalor ngidul. Iki lho lak bapakmu teko. Iya. Ya bano Bu saken kene bapak wis tuwek. Mak nyaman kakek nenge budi lek. Yen kok ora tembang sompek, Pak. Mikirin kakek laku ngakria laku beca ada olena. Beni dah iya lek. Engkau romun ngerasa aki otang rebenya. Mosok kakek neng seneng bi anak nenge budi. Engkau romun tak kebaida ya. Engkau ora sompek, Pak. Ya beni dah iya. Reng laki robek ker dulu. Hibur diri Pak, itu seneng-seneng. Kabai konjo ngono do. Aku yo apa Pak katene bantu ibu yo. Tak harapan rep engkau pola nyaman eng kegendo. Kan abek tibik tobuk sara. Kan dah iya, Pak. Setia dah iya lek ya. Engkau apa minta lako bi ben? Tina kakek nenge budi engkau si alako. Alaku bi siapa kakek? Ya bi tibian. Dia nyambut gawe nak. Iya sembuh, mbok merantau sing penting aku. Ojo to Pak wis ning omah ae. Ning omah ae lho Pak. Aku nek ana di omah apa ge nyaur utang, Nduk? Lho nek kapan ngono aku yo melok. Hah? Aku melok. Kon iki arek wedok. Yo gak apa-apa Pak, aku kan iso bantu sampean to. Sik lah, kemun kakek norok pas engkau rencari nang bibiane dina do. Balik kok saya laku bi Bapak. Engkau pasti nang bibiane dina le banyak gerengan. Embuk ki radin ngak re semok. Rek kakan patek lemak lo tak tadek. Ya jek main ning anu lek ning bungkot tok wae lek. Ya tak ada yen Pak Ede je dina lo beda. Ojo metuan uang sampean gak lek ketok garangan malah tambah moro. Ya ndak ndo apa le ibu iki lah ngalor kene weh toto. Dah iya lek ya. Ndak remah Pak. Engko entar alako. Kengko entar kon kakang delu. Engko tangga peseng kok. Oh kakang sesogi ro. Ya tak Iya. apa Kak. Pola bek tibik role bantuan kan dek iya. Anak dek remer ya Pak. Ojo melok kon, Nduk. Melok sampean ta Pak, aku saken lah sampean dhewean lho. Terus engko nek ana di kono kon gak kerasan ya apa? Kerasan aku lek wis sampe sampean kerasan. Temen ah. Norok ancan Pak. Kakek ngoli lagi dek remes ya Pak. Hah? Norok agendok redek remah. Ya mun tek keningan ya dina norok lah. Aduh pala. Engkau ngari pas dina tibian bi kakek dina Pak. Ya tak masalah po diagi lah mantur oleh alako pas banyak ulan peseng kok mulai dak yo lele. Ya tak rapa munduan biniri le. Encan sapa pola manti abek tibi pola nyaman gua aku teh ya Pak. Iya, siapa tahu. Lah ongguan. Ya mun dayung kok jalan lek ya. Iya lah hati Melok ya teman Pak. gondo. Ya nek penyanyi kon melok ayo budal ayo. Ayo. Iya hati-hati ya Dok. Sampean aja anu ning omah ya. Ayo Pak. Iya ya Dok. Takman nyaman. Engkau rea dina anak dina laki neneng budi. Edo agin Pak. Mandor bapak ri mandor nyaman nang kok nyaman. Edo entek budi ki ya bingko Pak.
dadi orang laki pancen bener jan sulas ja ada injiri ya encak narapa lebih letunyan lah tak ada ongkuan tapi jaring nyama orang seneng dunya kening sare tapi murus terusan laralah kata tak engak ke sebereng las ada yang bini ya lah tak ada jang kene lah tak ada pokon lah bayang kuncan kakek tak meler jang kakek tak nyeleweng duh pokon lah bayang ya tapi tak apa-apa jaring kau termasuk lah ngampong ketang bini tak ya tak apa-apa tina lah jaring kau ngampong kok ngampong udi dah ya lah sedih tu nyeri ya tang rek aduh hari datang lah ya aleng-leng mon tao olan gedeng didim mah kele wes Ada lah. ada Senyamaki omong mata ambu mata meretelen senyamaki colok cakok. ku jalaka lelok colok Engkau dah tak teman ngelabar ke reng laki. apa iya sering kau ngampong Wong reng laki emang aku ikar petibi. Pola nabok nyaman boy lah aku ikar petibi. oh iya bener dah iya le engkau rekan termasuk yang kes kakir lah untung alhamdulillah dah iya kakir aja ada sarang engkau tapi engkau rekan termasuk rumah tangga bi kakek engkau orang kebos lagi ya boh Iya kakek kebes ya. iya Kayak nggak bilang sih pada melarat, setiap pada soki, pada Iya, nyaman, iya, kakek iya. binko. Iya, Tapi iya, jangan iya. sara-sara tamburuan kakek. Entar toko tak bagi bitabit. Entar belajar, entar beli tak bagi bitabit. jarang engkau tak oleh kabinan bi kakek beni oleh pentaan jarang oleh tangkepan mata tamburan cocok engkau tak ada tak nemu bungkon ayat Jajang lajang sama kita nang ria. ya nemu badan pabrik dina Abah iya jangan kelakon ning badan pabrik, ning ban-banan. nemu lagi ya ke bungkon tak tahu Kakek ada apa pasar nyasar ke ban-banan? ya bener dah iya jarang engkau ruang panjalan di sabar ke lagi ya Ngaingin kakek, kita mah hari berol ngaingin lah ke dia. tak udah mak budak kerboya rendu jangan engkau kerboya sama Oh, cak enak apa kakek cong? Oh, cak apa kakek cong? lo engkau rea omong ah rumah budak kerboya rendu jangan engkau teti yentaren tinggi yentaren mak gila kan kau mak orang reja engkau mare dah iya cong yang kes minggu dia bengan tak kuat ikut hibi kedua kakek tapi jangan orang beda yang tak beretah bulan beda saya jual lah dia saya jual ya nanang ibu beran pabrik Kakek mau kau tak berdering badan pabrik lah dia kakek sebang ke benar apa kakek? Cak kakek kun benar terak kun toduk baru kau temor kalau kau dajak ngakan. ya dah majak sabar tak andi dong Apa? Kakek tadi sabar. sabar tak andi sampai mati kabeh saben ki corona ro Tina kakek mau sabar sekedut tak gelem damen nenek parwa kok. engkau bi kakek ya tak andi anak daya Iya. ketemu raja pada raja tua ialah pada tua daya tapi engkau ngampung kok tak ya sia daya Siapa kau nyanyi ke abah engkau kan? encan ring bunsari telonori aduh syariat lah soki alhamdulillah soki tapi dah iya lek setia Apa kan? engkau bi kakek reken termasuk lah soki engkau ruah area jalanan malam sampai setia engkau dah ya arwah ketondu engkau teh dunga geloman dia teh dunga deki mon bedetamoy mon karo sepeda motor sepeda pancal jak pada bule ya Lo, kakek tedung diri, ada apa tedung bingko? kau mon teh dung bi kaki jang kene ngok teh dung wi beduh ruah Aduh, kakek mang ngocak ada ya setia kakek. Mama lama kakek mang ngajak melolong. engkau payah le engkau ro payah deh ya le Iya. tapi engkau ro pesan ke ben ya mon bedetamoy sepeda motor sepeda pancal coba bagi masuk mon roda 4 jelingaki gelo orang mon soki sero masuk aro tang bareng Terus masuk ke dalam. iya Oh, roda 4. iya dah ya Ke Roma. enggak Kapa? kakandeng beduh roa biar Eh. ke Roma biasa Mau sepeda pancal. ja
Jok ketenggok ilah. Mau ngajalan? Iya bilon melarat seti kan lah sogi. Ndak iya. Ah, dah iya ya. Oh iya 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 iya. Iya. Saya nggak lo. Hati-hati. Kayak nggak itang pesenannya. Saya nggak. Oke bos. Jok bosan-bosan. Oke sayangku. Engkau lepuh ke lo ke dalam. Saya nggak loh. Jangan kotek neng beban berumah arwah. Apa? Arwah. Tompokan loh. Iya toh mau kucing. Engkau budi. Iyalah. Pertama orang sogi engkau celok. Mau yang tandi. Keluar deh ya. Kau tanya dunia ndak ya tak? Oh iya bener deh ya. Celingaki orang galai. Oh iya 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 lah. Mon ganteng mon soga orang sogi. Mon besrebes ya tangga ya. Oh iya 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 iya. Iya. Ki kuno dik kelakon tang lakel ngajri ya. Cari ngana ruwa tamu-tamunya pangeran. Wong can seko kan ndek remak bayi. Cak nyaman abak bilang tak moro-moro sogi. Waalaikumsalam. Saya rempian. Iya beda pantas siumun kakek tak tahu kangkok. Pejeteng kok sendok nak aro todus bola nengak kakang resogi bi kakiu. Lo. Lah. Kok Jawa sampean? Longgo nak. Duh, longgo sing ayu. Longgo nak. Kaya artis sampean nduk lek ngono nak. 1000. 500 nduk. Bulan ke tre tanah. Lo tanya. Ngendak nempian. Hah? Ngendak nempian. Bo. Nek ke petra bulan nek yu. Oh, cak bule-bule nempian, Mak. Wonten. Nempian palang tua, Mak ki ngode sebini dak ente bule. Kang anak riu. Nggih anak nempian. Dema kakang yu. Ano? Ki entar ka Budian. Ngesek somor. Yang kok tre tanah kakang yu. Loh. Lake nempian. Ongkuan kerana. Abah. Kok tak congot jo yu. Tretan kandung. Iya. Lo. Mata Ya iki omahe Pak Lekmu nak. Iya dulur. lo lek Iya. iki dudu omah, Nduk. Iku pondok, Nak. Iki Gede temen omahe sampean ya, Bek ya. ya iya. Sampean dadi wong suwuk nggih ngene. Loh. Saya ndak weruh sampean aku lek Pak dadi wong omahe sugih. apik ya, Pak ya. Gede omah ya, Pak. Heeh. Kapan aku ndek omah kaya ngene, Pak? Loh, jok kuatir kesuk-kesuk keturutan. Pak. Iku mang sampean numpak apa, Nak? Pak tabisi. Ah. Aku ngelak, Pak. Oh, sampean ngelak ta? Oh, sesat nak. Aduh, ngelak. Wedang kopi apa wedang teh? Tindak yu Arya beda aing dak yu. Iki dak banyu, Duk. Oh. Gak usah wes, Bek. Tak usah lah yu. Pak, wonge pot merepot ae. Lho kon niku apa sing ngomong? Lah ya apa maneng, Pak? Doe kono doe kene aku Lah iki lho ngelak, ono banyu. Lho durung ditawani, Pak. Ngene lho, Nduk ya. Najan awak dhewe iki ndak duwe tapi aja ngisin-ngisino, Nduk. Lah aku ya ndak ngisin-ngisini, aku mulai mau gak mbok tukokno es apa tah banyu ngono, Pak. Lah iki tuku es apa? Wong Lah duwe tak perjalanan duwe. ado, Pak, aku ngelak, Pak. Ngene lho nak ya. Ya. Saiki misale awak dhewe mrene iki enggak kok aku kate nyambut gawe kene ngono ndak. Lah terus, Pak? Aku mek karo kate takon dhuwit tak gawe sangu nyambut gawe ngono lho, ah. Nduk. Ya mandare ndang dikeki ya, Pak ya. Iya. Awake dhewe ben iso budal. Tapi nek ndelok sing wedok kan wis rumane gati. Ya rupane guati ya, Pak ya, Iya. bebek ya. Aku Iya, mulai iya. biyen gak tau mbok jak rene ya, Pak ya. Ya tak jak mrene aku isin nah. Apa maneh kon gak ono menenge sembarang dijaluk. Iya ta. Ngapane yo wingi ketok arek ganteng dijaluk. Iya Pak lek arek ganteng. Lah nyapa? Bek. Dinele yo cepet merepot yo. Hah? Omahe saking gedene ya. Seporan arek akan jajan ya, Nak ya. Are potian teh susu. Arya bidang kopi asli gula ramuan. Kopi asli. Pak, sampean ngombe kopi ya. Aku gak ngombe nek kopi. Eta. Ya.
Apa mana nak? Apa mana nak? Pak aku luwe sego e. Luwe. Pak. Oh saya tak golekno sego ya nak ya. Ah, Tigel saya berjuang anak ada biasa. Be. Biasa. Sampean masak apa, Be? Aku masak iwak sapi. Lho, Pak enak, Pak. Sambel Ya kecap. Allah, Pak enak iku Pak aku luwe. Lawu tewel. Pak aku luwe, Pak. Iwak urang. Hah? Wingi aku mbok lawuhi tewel ambek wak geren no. Iwak urang apa? Hah? Wak urang. Wak urang. Iya. Urang apa? Meneh sik katene golek aku nang rowo. Ya? Ya. Apa mangan ketan ta nak? Lah, Aku luwene saiki to, Be. ndak pelotan ben. Pelotan. Aja ndak. bapakku duwe mah. Sampeyan arep, Duk? Arep. Meneh aku sik kate derep. Sik ya, aku sik masak ndek buri tak delok ya, tak cukup sego. Iya. Aja suwe-suwe, Be, aku luwe, Be. Nduk, Ya, Pak. ya untung kaya bebekmu iki. Lah. Ya Allah, aku dilawi wak sapi lho, Pak. Ya Allah. Iwak urange meneh sak digolek boleh. Si Ana. Pak. Saumur-umur aku, Pak, gak tau mangan wak sapi. Apa jero sambel ta nak? Hah? Gak usah wes, Bek. Ngene Bapakmu ya. aja. Aku sik godhog banyu kate gawe wetak susu. Ya, Ya, Oh iya lah yuk, iya yuk. sampean pesenan. ndak wes. Apa? Teh. Jangan tahu selalu Lah, wes. ngari banyak aing ngari yuk. Ngerepoti sampean. Hah? Irek. Mairek gak remes Irek yuk. ya apa sih, Bek, sampean iki? Bek matur nuwun ya, Bek ya. Ya Allah. Nggih, nggih, Bek. Pak, jan guati temen ya, Pak ya. Hah? Gak pesen wes, Bek. Suwun ya. Pak, jan aku saumur-umur, Pak. Seiki aku, ya Allah, mangan apa? Mangan iwak sapi, Pak. Dah niyo aku bendino mangan ngene ya, Pak. Lak suweneng aku tambahan, Pak. Nduk. Ya sakjane mangan ngene iki enak, Nduk. Tapi bapak ngrasakno anak mek siji mangane direwangi koyo ngene. Gak apa-apa, Pak. Kaya kebacut temen uripku karo awakmu. Pak, Ya pancene kon luwe pangan nak yo. Pak, Apa, sampean Nak? sampean lo mulai awak dhewe budal ya sik durung mangan blas, Pak. Nek bapak masih ndak mangan seminggu bari pasane kuat nak. Ayo, Pak, dikeloroni, Pak. Wis kepangan kon dhewe, Nduk. Apa tulang bapak nak? Ya wes lek ngono. Sampean ae to, Pak, sing tak dulang, Pak. Ojo nak yo. Nek bapak ngono gak luwe nak, masih luwe yo ndak kroso nak. Bapak iki kuat nyonggo luwe nak yo. Aku ya ngono, aku iki lek aku mangan ya sampean ya kudu mangan, Pak. Aku barenge ambek sampean tok. Oh dadi kon kepingin mangan bareng Ya bapak. iya, Pak. Ya nek pancene koyo ngono. Ya wis aku tak mangan dhewe nduk yo. Pak. Enak paling lek dadi wong sugih kaya ngene ya, Pak. Wis mangan iwak sapi bendino. Ngene ae awake dhewe iki. Nginu. Suwe gak tau manganan. Nek kono no panganan enak koyo ngene girang nak, tapi nek bapak iya nek bapak nyambut gawe nak. Wong bapak nak nyambut gawe iki mangan oleh dikeki. Gak apa-apa, Ya wis gak Pak. apa-apa, ya wis Mari pangan ngene nak kan yo. sampean tak rewangi nyambut gawe, Pak. Iya wis pangan nak yo. Ayo dipangan. Awakmu cek lega mangan bareng bapak nak yo. Iya, Pak. Iya nak. Enak paling ya, Iya Pak. iya nak pangan. Bahkan kaki. Algung gak? Iya iki Pak. Lapar. Nak. Jelengake kelu. Bungkon sabar ya. Ya bukan tang tretan. Engkok lengocak lek. Sawala-wala engkok tonggol papak tonggol embuk bilen. Iya bener. Tapi kok mun setia lek. Kan lengocak. Tandi tretan, tandi penakan. Arek. Anan kakek. Ada tangan. Luwe kon. Hah? Luwe.
Luwe. Kang. Jara sara telur Kang, are Ngemis. anak re Kang. Ngemis kelain lek. Jantar ke bungkon tretan. Engko tak ngemis ya Kang kok denak re Kang. Arya. Kang saya komentar sepura Kang, bol baca tu kau tak oleh denak bi. Engkau ngocak lek. Seumur hidup engkau jak sampai tretan ningke. Iya bilang tretan tandi setia engkau lesoki. Hah? Udah tiga kakek sokir tak ada ketretan Kang. Bahkan lah ngocak. Tretan tonggal papa encan orang pun sari telonori. Tapi mon bener lek. Hah? Ya menentan kok ro bener Kang pejen kok orang tak. Encan kakek bener. Ngemis kelaina. Jak ngemis bungkon tretan. Mana aku luwe, mana aku dulure sampean. Arya, ay, Arya. Lu Kang cara sara gelu gak kakek Kang. Kakek sokir bener. Asal bener kakek tak andi bilen Kang. Mak bisa setia kakek dak ya kakok Kang. Takok eta mau tang bini. Cok bitabik beda dina ben. Nyimpang dari dina ben. Cok ni kok boleh ketanya tretan. Lah Kang jatuh. Nyimpang. Lah Kang. Pelele. Mau nencan anak penakan gentong nate. Tapi mau papan bener. Hah? Kang. Tiba-tiba nere tanda angku kok Kang. Lah. Tak lah tahu. Jok syariat lesoki. Tahu. Iya le tahu Kang mun kakek soki. Iya Kang mun pecet engkau rong, kok denak ro asero bi kakek pengaran Kang. Engkau antara merantau kok cuma sanggup pengaran. Engkau kan lah ngocak. Atorok ketretan. Tuaan. Iya iya. Atorok lek ketretan tuaan. Jok cakang main. Hah? Jok cakang nomi-noman. Pecakang main, pecakang kering bini. Pelebar dunyan lek. Hah? Iya Kang. Arya, tahu? Iya mun pecada iya Kang dina kok on turun di dina Kang ya. Nyimpang dari dina, Iya, takut Kang. sampai temuyun nyimpang. Tapi saya nggak ada bu dina Kang ya. Apa? Kaki Iya Kang mun soki terus Benih saya nggak andi pertapaan, kakek Kang benih kok. pertapaan, Kok mau dia tretan. kok Kang. Mulai. Tretan tonggol papa tonggol lembu. Tapi engkau lah ngucak lambek. Engkau tetap tandi tretan. Masih aben di anak engkau tandi penakan. Tina engkau masalah tak bertas setia engkau berdengang kes. Tak apa-apa. Dan malah tang bini lah. Jering orang kada jeri ye pebocot. Engkau lah ngucak. Bah iya. Lah. Mapnya anak saya berata buyan ngari ya. Bejelah kawan kakek. Aduh, jago tangan kantin nari ya. Dari mah kakek pada bodi nasi car kacer engkau alaku siang malam. Penting jangan engkau roterongi ngono kakek. Dari mah dia. Lo, katanya. Tang tamai guru dah mah. Tamu siapa? Be, kau atana ibu din kau aja. Engkau hari ya ki atana nase bu. Ini mau beri tamu. Ini mau tanya nak. Beri tamu guru jauh. Apa? Jarang tahu. Pada tamai guru yuk. Ada. Bada rumah. Bada guru jang. Lah bada. Ada deh jong. Damah. Biar tahu. Jangan cak tahu kau tanya. Damah. Tahu. Matanya kan kau tanya geria ngeri satu. Lo dana. Gosok beri tamu kan tadi dia. Dana. Naseri ada ajem. Matalah tak buyan ngari ya. Ya bola kakek bola dek ya doh. Bola pada ajam dia pada apa tamu nyimpang tak temu. Bola. Dia ada tamu ya. Bada tamu ya ri kakek nasen ri tepak keburin kakek. Kemayi kata. Apa ria? Iya kan yang kata ojo engkau. Cak kakek tak terus tokol. Dan mentang tamu guru yo. Yo serbi kakek. Sengoser siapa? Mi mapan. Ma bagus. Iya ternak kakek. Siapa sengoser jong jok ada jong? Reng laki apa? Ya
reng laki ongku. Kelakon kakek dah iya. Kakek berdebik kapan berdepan 10 tahun karo cuma antun abaduk tiang. Ngeba apa kakek? Jada tondat polan kok sengaja. Ngeba apa? Ini tangi bapak. Kakek karo kebe peler jan kasan. Dah aja peler atau apa tetanyang. Jamu yang kakek iki pakun. Teh jamu yang tambah sarah. Sajan soki, sajan sara tak odi jong. Kakek mak orang ajar. Dana. Lu. Dana. Tajuk. Kakek abela saple. Tak bela siapa? Abela tamoy. Abela kebeneran. Loh kan bener. Kakek dia tajuk dina. Arab kakek biko berpuluh tahun tak boleh kakek mong diitretan. Arab apa? Lek, Apa? engkok kan ngocak kebeen kok ngocak tandi tretan polan tang tretan tak endi daya le. Tadi kakek dainya pelan tretan kakek tandi. Pelan kakek lesogi. Sesogi siapa? Salahku siapa? Kakek sejarah dunia. Hah? Abe. Orang ngampung jong pada yedok dak remah ta. Ngapa dunia berapa tiket kakek? Lek, Ngapa berapa truk kakek dunia dana? bener engkok orang ngampung kebeen dunyan kakek kabeh. Tapi hanya merumah tangga engkok rumah tanggung jawab ki lek. Tanggung jawab apa? Ngakal karya boduk dong. Tahu usah masak, tahu usah nyareh. Ngakal mong tak acen kurang sedek, mong tak pedis kurang cabai. Engkok rumah tangga abik kakek lah kadung bagus. Gak abela tang tretan, aro tang tretan wah. Be kakek rotretan kakek. Apa boleh tang tretan? Masa enggak kakek tang tretan? Tretan kakek diri aja sih ngaji ya. Apa boleh kau tang tretan pas tak andi pas melarat tak kencobi kakek sokon. Hah? Ma pareng laki ngakui karep tibi. Jangan serengotan. Dada. Jangan jauh kangko kakek deh. Kakek pokon seneng bingkok lah rumah tangga bingkok pokon soki. Wejok mikir tretan lah. Tak tambah senep. Ngerasa aki kakek. Ma bisa. Kakek saking tak ada tonggel, beda tonggel orang kepatok bingkok kakek. Mareng laki ngangkui karep tibi. Iya. Ngapa pedena kakek? Ya tangi bapak apa sering kau nyomet ngampung ke kakek. Satu wah. tak ya? Klambino tak? Oh tak. Sabar mikre. Iya lek engkau ndek rumah sah. Kelampire beni tanglin belin arep belin kakek. Ya tak bingkok. Oh tak mong tadus cong. Tang dunya. Elen penghasilan tang sabo. Saben kakek karo ning sekeduk tak atau maneh tak menen. Maku reng laki ngangkui karep tibi. Jangan serengotan. Wela ceria. Bah kapi cong. Hah? Kapi bisa leberah. Mondorin kok bilang ndak ya lek. Engkok mulai kakake, engkok yang kes kakek bener. Tandik kelampe, tandik songkok, tandik kaos kotang, tandik seleber, kaki bagian semelih. Aromasa. Tapi mon yondat lek, jauh orang laki. Oh tak cong kabiten no tak. Iya. Oh tak. Oh tak. Oh tak kabiten re. Oh tak kabiten. Oh tak. Bo. Arelin beli nekake. Apa iya? Yondat. Iya. Kelampe selebar yondat. Mau ngerinya bila nolel kakek dibuat aja nah. Oh iya.
bagus aturne kakek. Kakek bilang kebu andro kebu aja nek kebe. Iya. Kelakone kakek kandhek iya. Sarana nembun bilan sebut elang. Cok tandik selebor bila nek ngampong kok Ria. Lek, Apa? engkok. Bade dinak engkok ruak alaku kindi penghasilan lek. Oleh apa? Oleh apa? Alaku beko. Iya. Bo kelar meli tembe kaki tandik tembe bilan. Yundat. Iya. Tajuk. Bo yundat mesti aku lebih yundat dong. Tajuk, Cong. Oh. Aja tembel kakek, angko ke grumben, Cong. Ya, angko dia. Tembel kebah. Kene kebain molong tapi. Are tanglin belin. Ya. Doin kaki bilan tol-tol lek engkok semeli bedok dia. Yundat. Apa? Yundat kia. Iya. Tajuk, Cong. Waduh, engkok meli bedok bilan. Coba mau bilan capok cacar bilan dong. Karo pate bedok ngadri kakek Yundat. Capok cacar dia. Kalak, pabi, bedan kaki jeria pula bi kencang mengabaduk bedok ngajeria. Kenyang. Lek, Apa? kakek orang bini, engkok orang laki. Iya. Iya. Tapi men orang laki lek, mulai setia bini setia lek. Arapa? Bah. Iya. Dua. Ajare oleh nak neneng ning pabrikan jini. Iya, pangak jeria. Dua apa? Kakek mulai ke grumben tibik ya. Jangan sampai bitabi neneng dina. Engkok mulai lek. Boleh ontur. Engkok mun kakek ape sabi engkok. Tak kira baju laki sampai tua kakek. Tahu sama mulai sorat cong, mau masalah sorat kok mulai tibik ke gedin. Ojak kerongak kerpui mulai sorat. Boleh. Dabit dabit. Kebang kau dia. Kebah. Aja lain kendok. Lengak ketang. Boleh. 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 Engkau bangkara kundi laki karun toronan ngadri ya. Tapi mah bagus atau renah. Engkau bangkara reng laki ngaji ya bangkara satu salah lagi ya. Angkur ya. Mareng laki yang telan laki pelan jadi direng laki. Oh tak mekereng laki. Seperti engkau sedih nyaman bunga adik tibion. Ya Pak. Ngene ya nduk ya. Ya apa Pak? Saiki kaya aku wis repot nak awakmu kadung melok nyambut gawe. Iya. Saiki kontak kongkon mulai dhewe apa wani nduk? Ya gak wani aku Pak. Iya nak. Aku nyandi-nyandi melu sampean aku pokoknya ya Pak. Ngene lho nduk, aku iki jane aku nyang omahe Pak Lekmu iki kate nyele dhuwit tak gesangu nak. Lah terus Pak. Terus barang nyele gak sida nyele awak diusir kaya ngono nduk. Kone mulya dhewe nak ya. Mau Pak, aku melu sampean. Kok kontakon boleh dhewe tapi duit ndak duwe nak. Lah terus ya apa Pak? Ngene nduk ya. Kon tak golekno dhuwit, nak engko nek wis oleh dhuwit, awakmu mulya ya. Mau Pak, aku melok sampean.
Gak ngono nduk, soale ado nduk. Aku melok, Pak. Cekne wis masih ado. Dadi golek sangu dhisik ndek kene nak yo. Carane ya apa, Pak? Yo kudu ngemis nyanggone dulur-dulure Pak Jainul kene. Ngemis. Iya. Nyang omahe Cak sapa iki, Mang? Emangnya gak apa-apa ta ngemis gak dosa ta, Pak? Iya gak apa, ambek mecak sok kene nak yo. Mbek Iwan, Ridwan. Gak apa-apa, Pak. Iya nak. Sing penting gak nyolong, Pak ya. Iya. Rungokno suarane bapak Iya, yo. Pak. Kon njaluk sing hati-hati nak yo. Iya, Pak. Wong njaluk ngono sak welase. Heeh. Awakmu bisa budal rungokno suarane bapak dhisik nak yo. Tapi aku jadi tinggal ya, Pak. Ja, aku gak ninggal nak yo. Nelongso temen uripku urip pisan ono ngalam donya. Aja nangis, Pak ya. Sopo sing kuwat ngrasakno nduk? Bapak aku jadi tinggal ya, Pak. Nyambut gawe kok kaya ngene wiwit biyen mula budal nak yo. Rong polo taun lah Pak, aku tak keliling sik ya. Iya nak yo sing hati-hati. Ya tare Pak So, ben Ibu So, ben Bapak Tumila, ben putra penerus menika kacong Adam. Ya tare nyempeng kabeh. Tak langkung tretan ki. Toro gilir duk, dak temor boleh duk. Terus sengetan. Reno wangi pikiranku malang mekong wong rasane kepingin bali ora duwe sangu bila bola enggak deketika rasa bingung dalam hati bola Nabi siang napa boleh malam saja Nabi
nak sajen ngode napa tretan gula ampun kelopae ke cencina se ampun kapoko tarapai ketemu tarapai bula se apolonga Dinding sanonto tiga ampun jauh antara Jepamatura ngeding kabar tiga ampun andi bala bakal jauh angku tiga kelaban bulan dung dung ngana tuli tedung anak bola tedung nak tuli tedung ampun malam nangisan anak manis iya ya bondo anak bola gampangan negara Iki Pak, iya ya nak ya iki mau akeh sing welas nang aku kok Pak. kegunungan ate suci prasti ya matura Pak, nduk ya Pak. sajane awakmu nglakoni kaya ngono ki ndak pantes minu saya wis kepacute kaya bapak ndak iso ngingoni anak Ndak apa-apa Pak, aku tapi ikhlas ndak kok, apa-apa Pak. ndak ya pokok kau terima sapa ngerti Aku wis besok nerima, awakmu iso Pak. enak uripe nduk yo Aku wis nerima pokok aku ambek sampean Pak. iya bapak wis ngerti nduk tapi ya apa rasane atine bapak ku jenenge anak mek situ kaya kone aku ndak kelar ngingoni Ndak apa-apa Pak, aku wis ikhlas kok Pak. saiki ngene nduk minu Ya apa Pak? wong kon wis gedhe nak kon bali dhewe nak yo Aku mau aku Pak. bali dhewe nduk kon njene anu numpak motor nak yo Aku gak wani Pak. ngojek kok nduk Aku gak wani. mosok kon kate gak wani wong wis gedhe nak Aku ndak wani aku bapak tak Pak. terus udah berjuang Aku nyambut melo kamu ya Bapak. nduk dadi kon tetep melok melok bapak nak aduh apa kau bengani kon nduk apa apa sih? nak? Kok teko peninggal aku Pak.
Mbak. Iki uang apa iki? Pak, ngani bapak kenapa sih? Mbak. Dah. Apa? Jar aku ndak iso omong. Pengen nangis ah? Ndak. Lah dudu nangis apa? Jajal aku takon. Mana aku nangis ah? Lah sik tas iku. Ndak. Lah ngringi-ngringi iku nyeluk bapakne. Ndak, sapa nangis ah? Ndak nangis. Ndak. Iku metu iluwe ngono. Ndak, aku ndak nangis. Temen ah. Lek tak delok pen koyo cek susahe temen. Oh, kok weru-weru sampean iki. Iya, delok aura wajahe lah aku wis ngerti. Kemeruh. Loh. Kok iso kemeru sih? Jajal aku takon apa? Ndak apa? Oh. Jujur lah bare aku. Aku jujur terus. Angel ya arek iki. Temenan. Pen iki sapa sih? Kok kemeruh ae? Lho ndak kemeru ya apa? Raine sampean mbrengut ngono. Senyum ra, senyum titik ngono lho. Sampeyan iki sapa? Kok sok-sokan ngerayu? Aja biasa ngerayu-ngerayu wong wedok di tengah embong. Duduk aku maksud aku ndak sengaja ngerayu sampean, aku liwat pas ono sampean nangis-nangis ngono ku longgo iku. Kenal gak? Sok-sokan. Wis ngerti lek gak kenal, ya kenalan dhisik. Gah. Aku ndak biasa kenalan ambek wong asing. Lek wong asing ku kan wong luar. Rambutnya bule, aku duduk wong asing. Wong kene. Terus sampean sapa? Kenalno dhisik. Aku Arifin. Pen sapa? Aku Minu. Minu. Ya. Pantes karo jenenge tangane empuk jenenge Minu. Minu. Apa kok senengane kok ngerayu-ngerayu sampean iki ndangan sampean ki wong ndak bener. Loh gak. Aku jinak. Temen nih. Wis ndak galak. Gak jinak aku. Jujur tak takoni lha opo sampean di dalan kok nangis? Iya, sampean dudu wong jahat temen sih. Hah? Kok ndangan sampean ki wong jahat? Duduk. Aku wong apik. Aku ditinggal bapakku ya. Mati. Ngawur ae. Mate-matekno bapakne uang. Ditinggal nandi. Aku ditinggal ditinggal lunga aku mbek bapakku. Kok karo ditinggal lunga nangis? Ya duduk masalahe ngono. Iki mau kan aku adoh omahku. Aku sampai iki ndak ro dalan ngalor ngidul ngulon ngetan ya pangganing tebuan apa? Iki jagungan ae. Lunga nandi bapak isih aku takon. Ayo gak paham, pamitane moro-moro lunga iki mau aku gak duwe dhuwit blas. Biu. Wah, ke dhuwit rek. Akeh wong aku oleh ngemis iki mau ambek bapakku. Ngemis? Iya. Walah, ayu-ayu ngemis rek. Lah terus ya apa sakene. maneng? Aku luwe, aku ngelak, aku jawane katene dikongkon mulai mbek bapakku. Pas aku dikongkon ngemis iki. Nang bapak sampean. Iya, tapi aku ditinggal saiki ambek bapakku. Lah terus aku katene nanti aku ndak ro dalan. Waduh, ngesakno rek. Lah iki ndak kenal katene otek-otek. Aku iki lho lali yen njen lek ono saken aku lek ndak ngelus kaya ndak ya opo ngono lho. Tujuan apa nandi saiki? Hah? Tujuane. Aku gak duwe tujuan Ndak ada tujuan. Gak. Sakene. Saumpama sampean di Lah dalam. ngotek maning Tak tolong jalan. ya apa? Iya. Tak tolong ya apa? Hah? Tak tolong. Mau aku wedi lek ditolong sampean. Timbangane sampean ono di dalan dek Kok akeh pasan aku begal. mbok tolong terus mari ngono aku mbok parakno iku nang loran kono iku. Apa jarane wong-wong mau iku? Apa? Hah, apa jenenge? Apa? Hah? Ning ndi? Apa jenenge loran iki? Ban-banan. Apa ban-banan iku? Aku mari ngono mbok parakno ning ban-banan terus ya apa? Ban-banan karambol wae. Iya. Ngono. Heeh. Oh, iku. Ban-banan ki papanane apa
apa sih, Bu? Hah? Papane apa? Lelengku jare arek kene iku ban-banan papane tobrut jare. Oh, sih. Oh, apa tabrut iku? Embo jare arek kene. 57 bantale suket ban anu kasure wadu. Pak Sulas Iso. lah ono. Pak Sulas weruh gila. Pengalaman Pak Sulas. Iya. Aku malah kapan melu sampean aku wedi mbok blara-blarano, Loh. kenal gak aku. Yo timbangane pengen kenal ambek arek jahat. Sampean kepethuk aku untung lho. Lah terus untungku ki ning ndi? Lek kepethuk arek sing mabuk-mabukan pengen diperkaos. Apa perkaos iku? Ya mbuh. Lah aku yo seneng ah malah. Apa? Diperkaos? Alah. Perkaos kok seneng. Lah yo seneng ah. Terus ya apa njajal? Lek perkaos ku efeke ngene. Efeke Ngene. ngene. Iya. Lah yo seneng aku malah lemu. Kaya embeng kakean uya. Blendingen. Kayak apa? Embeng kakean uya. Lah timbang beng kakean mabuk. Wis aja kesuwen ae tak tulung. Terus aku katanya Tak mbok boyan nang konani. omah. Temenan sampean iki gak Iya, jahat. agak. Ya wes lek nyene tujuane sampean bener apik. Aku gelem melu. Gelem ah? Gelem. Ayo. Syukur sing temen-temen lho ya. Teman tak tulung. Ya ya. Gendong ta. Hais. Ayo tak Ojo tulung. lali jare Mas Arif. Apa? Ngaji yo ngaji, syukur Terus? ojo lali nyang Qur'ane Iya. jare Mas Arif. Rapi yo rapi, syukur ojo lali nyang gendakane. Tibaan tok ndak ngaji traweh jare Pak Sulas. Kendaan tok ndak dirapi yo ndowe. Ayo, tak tulung. Ayo nang omah. Arya dia ada enggak sengkok dia. Tangan apa sih otol tibi. Mole apa anje tangan nak ruah. Engkau ro kebetulan mangkan nak kana bini. Iya mun karo reng laki. Tak dadi masalah mun nak kana bini le pas de remah. Iya mun beda reng nolong, paman beda ada reng nolong. Pas de remah enggak tangan nak ta iya. Mangkan engkau bi embun aja lendo embun metoro kangko singa anak kang mangkan dia engkau pesabi tangan nak pas dorem bari saper ya Mak nang kantor, Pak. ki seporan Pak Ki. bulan ka bingung Pak Mak bingung. ki ngerasa ki tangan nak edin nabi bul Karena apa ini, Pak? ki bulan nyari laku nikah Kita dari nemu kelakuan kelakuan. tak nemu laku Ki. Mak sampai alakom pian tada kelakuan compo, Pak. kenapa Pak? Sobung kelakuan compon pian. Iki sobung Pak Sobung. Ki bonden to boy ki. iki Mi pola bula beda se sorawi empian. iki Pak Ni kabri ano alamat gula male empian nyare kelakuan saya ki. iki Pak Beli amat gula bi empian male kelambe ki. Male tak tetireng ngak nikah ki. Iki, Male Pak. bagus empian ki. iki tak lakum Iki, seporan Pak Ki. Tanah apa? iki KTP. KTP wis e. kenapa Pak Pak KTP iki Nika alamat gula ki. iki Pesena 1000 napa 500. mun bule pasrah Pak Paksra. iki Beli jaket ki. iki Pak iki pas kesoan Pak ambil Pak inggi Pak putak lakok Pak iki
boleh seporan Pak. Engki boleh seporan lah. Engki. Jadi boleh man pada pana pro boleh kecompok nempian ki. Ki kita Ki pon Pak ki. Ki Ki kesoan lho Pak ki. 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 Tuli pleman ben pon ki. Engki. Mentera barokah saya beri gula ki. Engki pon Pak. Ki pon bula aja lan kada ki. Dan to Pak. Engki tak langkung seporan lho Pak ki. Motor kesoan boleh Pak ki. Engki. Tore Pak ki. Alhamdulillah. Dadi rezeki tak nebus syarat. Mak pas beda petenggi abri PC suruh mulai angkui. Rengkok mulai angku pas mulai ngebole ketang bini. Tahu tang anak ro pas dok remah. Boleh play mana ceritaan ki? Dina berapa bulan, berapa tahun, pikiran lo tak nyaman. Senyama bapak, nyama anak, mak tada kabar. Ya tak kerem ngangko bila ro kalong serajer sampai tada. Gabai belanja. Dak remah kabar tang anak ruah. Ya tang bapak tang lakir ya dak remah kabar nyaman apa njo oleh PC apa njo ngak orang lakir lah jan kor lah odi mater tak usah laku mandeman ya cukup ngoli-ngoli ya dinakan banyak arean padi yang ngasak yang ngoli alako nebeng ngata Pak jangan kok roda remah sekir pikir tang anak bini rola enggak setia hubungan anak-anak rola tak nyaman polen banyak orang laki degi keji tol cantol apa orang gerengan roh polen deje apa semak apa nyaman kan ban motor apa deh ya engkau tang ater lah kepikiran ndak remah pikir gelek rela tak nyaman mano amu nyeto beda apa deh yang kok apa engkau rean di rezeki apa tangana apa bintang laki ro dateng pikir lah bibi tak nyaman. Mak melas dulu jadi orang tak andik ria. Aduh agi manter tang anak bitang laki ro nyaman nah bisa ngangkat derajat orang tua. Lenon. Enten nopo Pak? Napa bener neka compon minuk bi baban minuk ki? Lah bener apa tangki Pak kula tak sae. Mben serah. Kula embuk minuk. Bu minuk. Embukan kula. Tak ngeding kabar mbian. Ana apa Pak? Minuk ntar kok mebi baban. Bi babakan kasaknya kelakuan. Merantau Pak. Kita tetep tandi kabar kan. Tak berapa tahun pun sobung kabar Pak. Dan to ki bula cek sosa le. Tak susah dek remes Pak. Minuk bi mapakan rumate tabrak motor. Aduh.
mate le. Duh, pas dak remah ngak sengkok ro ngebole dak remah tak ngebole dak remah. Mate dak remes e, Pak. Mata Mate. berkabar jan kok mun mate. Tabrak motor. Lah, tabrak motor. Iya. Mosok, Pak. Masalah mak tak percaya. Minu, bi Pak Minu, tabrak moncrot motor. Tabrak motor ronggo, Pak. Aduh, kok tak radonggo, Pak. Engko repah dadi rado. Ndak, Pak. Engko apa lemun dadi rado. Aduh, ada pendolek. Pak. Ada pendolek. Lah, aduh, kena. Engko mejo kanca bingake, Pak. Apa? Kakere ndak made iya. Jaga bujang ngooaten kaki le. Kakere ya. Edina reng laka bagi enga bagi bereng reng laki do ya le. Lah yang kok tetep tres naga kake, Pak. Do ya le ya. Ndak remah, Pak. Ko atau mau bi Pak Inggi di sak le. Lah, anan kake ndak remah, Pak. Lah iya sih anu ri sih sangko. Tapi engko tak kebecer le. Iya ndak Engko remah, Pak. beri KTP bi Pak Inggi suruh ntar do sak le. Lah iya Pak, mayu Lah, muda ya, sini Pak. maju sare, Mayu, maju, Pak, maju. mayu. Abot-abote dadi kerawat yo ngene iki, dadi kerawat desa. Ditinggali metu terus saya nang Pak Inggi iki. Bab wis teko pean, Pak. Ya wis teko dirasani tok. Lah gek ngrasani. Jare wis awakmu teko. ngomong dadi kerawat. Iya. Gronjong ngono lho. Gronjong iku apa? Ya gronjongi watu, kerawat barang kerabat desa ngono. Oh iya. Sik, anakmu nang ndi? Embo ta. Paling urus sampean iku paling, Pak. Ya ora no. Arek-arek iku biasane nang ndi iku biasane. Ngluyure iku lho nang ndi biasane. Apa nang keting ngono ta? Gak, nang kecok lho kadang. Oh. Apa nang kecik Aku kuno? rapati apa nang kono iku. Nang kecik paling. Awakmu sing apal ya. Iya ning pasar iku paling. Penggaweanmu iku. Cek nyap. Ya jane digoleki ta anake. Gawe wis gedhe kok. Oh, waalaikumsalam. Alam lho. Oh, iki Kon anak. kira tekan dia sih le. Putrane radio. Putra. Lho, Le, Sapa iku le? Sapa? awakmu go sapa iku? Kok arek wedok barang? Cewekku, Bu. Lho, wis wani rabi taon. Awakmu cewek-cewek. Kok durung sunat kok rabi? Oh, sunat slametane gorong wis nggawa arek wedok iku lho. Hukume wong lanang sunat ping pira sih, Bu? Ya ping loro. Lho, ra buntung ah. Oh. Le, saiki iku arek ndi Le? Arek ndi? Kini lah. Rene lho. Oh, monggo. Nggih. Nggih, monggo. Iki tamu inggih Nggih. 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 Monggo lenggah mriki. Nggih nuwun sewu lho Pak saderenge Pak nggih. Nggih, monggo. Kula nggih angsal pesen dugi jenengan. Oh, nggih. Kula nek wonten napa-napa kan digangken mriki. Oh, nek jenengan Pak Niko tasih kula paring alamat Lah nggih Pak. Terus Inget napa, Pak. Nggih. Nggih terus niki Pak, kula kan nyambut damel, kula pisahan kali Yuga Pak. Oh, ngoten. Nggih. Terus Yuga kula menika kula tilar wonten ndek mergi Pak. Oh, teng mergi. Nggih. Dados Terus kula sakniki wangsul teng niki, ibuke niki tanglet wonten lho Pak. Oh, nggih. Nggih. Aku ketemu karo Pak Lurah, engko nek ana apa-apa kongkon nanggone Pak Lurah, dados niki kula ngeriki niki. Oh, nggih kula tang-letang yuga kula rumin nggih. Nggih. Le. Rene le. Napa, Pak? Sik, Rene tak omongi. Iki ana wong goleki anake. Golek anake sapa, Pak? Anake sapa jenenge Anake jare? cewek jenenge Minu. Minu. Iya. Terus kok gawe ku sapa jenenge?
Iki Minu, Pak. Loh, Minu. Iki jenenge Minu. Sing goleki. Loh. Oh. Lah kok iki bapakne. Sira. Pak. Ngeten nggih. Nggih nggih. Jenengan elek kok anake ayu. Hah? Jenengan elek. Lho, niku anune sing sae niku, Pak. Oh, anu nek Nggih. orek-orek. Wadahe niku lho, nggih. Wadahe. Ya aku ketemu karo Pak Inggi iki lho. Bapakmu sehat tak merabe karo aku. Anu apa jenenge tak pek mantu aku. Kliru. Iya. Lho niki yogane Nggih, dipundhut nggih. mantu ngoten lho, Lah nggih Pak. pundhut mantu, keliru Nggih. kula, Pak. Nggih monggo dikawinaken pamu, Oh, Pak. ngoten nah. Nggih kersane mboten wurung. Terus nikah niki ya napa? Saene. Ngene terus si Pak sinten? Pak Tuan So rumah. niki nedhi tandaan Oh, ngoten. tayuban. Nggih tayuban. Nggih leres, Pak, nggih. Lho mantun. Mari lek golek tayub, anu tayub ya. Wis. Lek konen tandoken lek bisa iya. Hah? Bene Sukri. Iya Wartini kalak. Jereng tandok Mas Sukri. Tanda Mon laki. Sukri kok laki. Bi anu paling Wartini bi Tina paling. Iya tinatun ru lah. Ar nikah Wartini. Engki tepang wis tabrak becak gitu. Beni Tina. Tina keng Tinarso nikah. Kita masalah pun saya peteng. Gimana? Tulis tojuk Ada, anak ada. tojuk. Tojuk, Logo dok. Nabi kok. Nggih, mantu. Pak Sulas niku, Pak Sulas Oh, sampean Pak Sulas, anu. nggih, nggih. Nggih, monggo Pak Sulas. Tiange sampean panggil Pak Sulas. Ya toren Pak So ben kacong Adam. Kacong Adam, Pak So. Arya Malesan ya naga Wartini re. Marena Bapak Tumila bener kasa abeso marena. Ya toren Pak So ben kacong Adam. Maju karana banyak deh. Pak So kacong Adam. Monggo mriki jae pongan angsal sampun tangke sampun tresno monggo mriki dodang-dodan Pak So kali cong Adam. Tuan rumah. Tuan rumah Ayo Pak So. Pak So Bu So. Buso ben kacong Adam putra penerus. Maju lekas malam rela. Abang jong kota Timot. Cong Adam dan Nacong mulai sabar, Cong. Wartino, tandai Wartino. Ayo dan ayo. Hai Buso. Mari mari tuan rumah Bapak Tumila mari penanggung jawab. Bos yang panter apa melaku mbok so? Aneka tuan rumah minta lagu kawin kontrak. Kawin kontrak.
selawasi isun yari kekedani semono sone bangi melarika kodangane ngati Segoroyo ana besi sirih maju buso tangkepi saiki sewa-sewangan kepingin kompo maneh tapi nono dalane emang mandane ya senangi ngati Jong ya Jong, kentar Jong, orang besok tajuk. Tajuk, pada tak tahu pun pada orang repot ria. Tajuk, cok ke Medina. Sabar ya Pak, sabar. Orang ngemis toh. Tina Toju. Sabar ya Pak. Tina bacaan kol lek. Toju. Toju. Curi ngabon lempong ngemis. Tandi tretan kaki. Tande Pak ning duweun senyumpenge Pak. Siapa tanya senyompeng? Tandi tretan kaki. Ambu saja gajah tepak kecelading Pak. Tindah. Cok beri bu soleh tak toman. Ya terang baso ben kacong Adam iya ka besango iki ya niser ya tore nek keluargane bapak so ya tore nyompeng kopi Marang ngocak. Otor kosoon sebanyak Pak. Mak bisa kakek lakong mes daya. Engke Pak saya padang sobong Pak. Tandi tretan kakek. Tandi mate. Hah? Mate Pak. Endi tretan apa nje? Tandi Pak. Endi apa nje? ya tore Pak Tumila Tandi. Endi apa nje? Tandi mate. Endi apa nje? Dina mate. Wah, mama mate. Dar mama mate rek. Engkau sesosar ya.
Pas dor meriah. Cereng kelenger. Cuma. Tuju. Kakek menanyain ngocak apa bener? Tajak aja pak. Tina. Tajak aja nokol pak. Apa? Lening du. Nyari tukang becos ya mode. Marah ngocak. Karo sulas abri 5.000 pak. Hah? Sulas. Mak bisa sulas ngocak duit 5.000 jarang du polo dia. Alhamdulillah po cina mantar barokah lah ko na ya. Kena. Oh, tolong mon bodo PC. Mon bodo ngaburi temu temu mo jagi. Pak. Dah masa binin ka kena. Katanya si bini. Kaki ko po na ya. Punya bentah. Marah ngocak. Ambo kalau ke badar ya. Boh. Pagi bacung mah. Po cina mantar berselamat senar jengko mantar tuli mate na ya. Benih kakek cong. Sinar jengkok dan engkau paling cong. Lari ya mantar lancang ngomor kaki ya. Gampang rezeki nak kora lako. Oh iya bentar lako. Marah ngocak. Oh ambo kalau anu letu. Pak, kula tandi tretan, Pak. Hah? Tandi tretan kula lebih tibion. Kula nika abine orang berandal, Pak. Orang perjalanan. Bener. Dadi kula nika sabo sobung, cumpuk sobung. Dadi sebarang nika barang sobung. Tinggal tunya kula to sobung, Pak. Kula pada tondung. Kula sampai tak engak ke tretan, boleh tengkan tandi tretan, Pak. Tretan mati kabeh, Pak. Ki ngocak tandi. Ki ngocak tandi colon. Jaga kaki, Pak. Tina. Berjaga. Mati le Tina. Tina stroke. Aduh pak, tak jaga aja tepak ke betul pak. Aduh. Kan ngocak apa bener? Lagi bener tepak ke betul pak. Pak, bulannya orang pak. Bila tahu siapa sih anu kakek kucing? Bila tahu orang. Ya gelok ya. Mana bagi ngomong dia? Mana kau lagi mantara cok minta lakon hari ya nak kau lekah mati mundi juga nak. Hari tuan rumah minta lakon ke dari ya. Hari tak membungang kau hari mau mati ya nak. Marah dia panjat teran. Hari ada mau orang rela dermanya saya lakur ya. Sapon larang dia. Apa beri duit buruh. Duit apa cereng? 5.000 sepolo 20 mangocak 2.000 kakek. Ancor cedak nak. Ina. Aduh, Ngocak apa bener? Pola lagi beda tore ya tore pagi samui benika orang tandi yang ngemis. Pola magi beda. Ani ke bapak tumila kita nyangoi cancar riat. Ya tore pola magi beda pak. Aji tak bapak tumila ya. Mak aku boter kakek ya. Po Cina mantar lancang ngomor nak ya. Mantar tulis okey tinarat melarat engkau boleh lah ya. Majalah bagaimana kakek? Pak senika pak ki. Iya. Kulo nika na beg toh soalan apa pak soalan nika pentaan tadi Iya, apa bener. mondar Iya. nika masih malam tak napa pak. Iya. Jaring tangke. Mon beda senyumpeng tikal pon bola tak tulis nyimpang. Kakek ya. Aduh. Engkau dia. Ini tampes kayak gini. Pakai tak ada ya pak, tak ada lah. Tolong tepak kami pak. Aduh. Dena. Aduh bibir letuk ni. Aduh. Masih oleh besar bibir letuk jangan aduh. Pak, Iya. senika kena berlekas. Kalau ni kebagian senika, kalau ala abine orang berandal pak. Ni Benar. kalau tak ingat ketretan, tak Iya. ingat ketunya. Setia dama Jadi ternyata kalau ni kakek. sampai ngusir tretan, bi penakan kula pak. Setia dama ternyata kakek. Sobung, Hah? sobung, Ada nggak sapang kok? sulas. Ah iya. Dah iya.
Siapa engkau? Sulas. Boh, mati lah. Mati ya. Kalaki aing balas, siram balas. Tina. Suku tambana sombengan kok jan ngelajot mak jauh kapi. Loh, lek mak kakek lek. Deh iya Kang ya. Iya. Kan engkau ntar kon kakek tanda kang kau bulan kau tak endi. Terus lek. Lah mereda iya tangan anak ro pasoleanan petenggi Kang. Dadi Engkau re tolong Pak Inggi. penakan oleh anak Pak Inggi. Iya, jadi mantan Pak Inggi. Setia. Iya. Kaki mak bodoh dina. Lah, ya nero anak kok. Ereken kakek dadi biasanya Pak Inggi. Pak Inggi. Bunsari Telonori. Bunsari Telonori. Masalah kemetang penakan. Arwah. Damah. Arwah. Duh nak. Engkau hela pernah ke kakek nak ya. Hela engkau ke kakek ruah. Daya engkau tak ingat bola engkau bini senok nak ya. Iya. Hah? Iya. Iya man gak apa-apa man. Engkau ruah saben nak tang bini setua polan mate. Terus? Pas engkau ruah harap sabar ya nenang ya non pabrik pah ketemu bi senok omplongan. Oh iya. Gak apa-apa man sampean tak. Kakak bini bore ya? Iya. Ki bada. Bada. Kian. Masa? Ria. Lah Ria. Ki korang kakek. Ki korang. Kita tobu. Ya. Kita tobu kakek. Ki korang boleh. Nak tabah lempo kena. Jadi kakek lek tang bini. Iya. Mak bodoh dina kakek. Pada dina. Jadi apa? Tadi yang gila. Lek. Apa? Engkau dah ya setia. Enggak engkau setia ro rekan termasuk bi kakek pesa. Rekan kakek ro pancen bodoh dina rek apa long bi siapa? Lo. Ada sabar lu. Sabar Lara. Sabar sekarang kasih. Masalah siapa senyoto je pulong lek. Aduh. Masalah tang bini lo pulong kena siapa senyoto dia. Daya setia ya. Soal lebih orang suruh tuli ngara bulan Iya, malam. iya. Jadi maju ala kore tutup kendina boy. Salah daya lek ya. Iya. Salah enggak jeren kiman arwah encan noreng kiman tandi jeren. Kiman ambu aja genin tapi jangan noreng. Encan noreng. Tapi mau nang kiman tak kira dia tinggal gerbui. Lah iya, tetap dia ngejeren. Iya. Tapi alhamdulillah Iya. sampai lo dina keluarga manter epojia lancang umur ala ko rezeki manter barokah. Amin. Nah, daya manter lancang umur daya. Tapi ala ko tak sabit-sabit le ala ko Iya, setia bener, bae. iya. Apa soal daya? Ki Soal ngara, ki ah. antara ngara. Iya. Sekoni karanan jan. Iya. Sekoni ning 14. Loh, pecendik niat Ria. Iya niat memati apa ke? Iya, sedia niat daya, apa? iya. Nanang taruh ya itu pah ngarak marin sedendek. Iya. Tapi tak apa-apa jadi Iya. hari lakoh Iya. pancen lelako nengko antara kakek. Iya, bener. Tapi dah. bener cerita le. Iya. Sri Sambung Trisno sek pempeng giman penerus Jumaati. Iya, bener. Ariah ceritanya le. Sengsara membawa berkah.